nganti disum barang. Gamelane jen koyo arep solo spell kae. Heeh ya. Ya. Piye kuwi nggih? Piye Pak? Ngene lho Pak. Hah? Pluntirne ngene Pak. Ah. Yo iso lho Pak. Iya. Wis entek mendhi. Kok iso ngono Pak? Piye neh? Piye neh ijik? Tapi iki kudu linggih, Pak. Wis ping 3 wi mau 4. Iki enek iki. Yo Piye? Butuh apa? Teng dhuwur. Heeh, kan Lagi to. nek panganane. Oh, dipangane sisine sik. Apa dipangan sik ngono? Tempe kok iso ngawe-ngawe ngono. Pentole ngawe-ngawe, Pak.